Halo guys, jangan lupa subscribe, like, dan komen ya. Tong, siap-siap tutupi. Oke, Pli. Sorry ya, Pli. Mau aku panik. Juk tadi rasido masak iwak hidup-hidup toh. Kadal kuning papoh majinan. Jajan tak ciumi menawani urip maneh. Wis ra usah, tak mlebu wajan dhewe wae. Hah? Abang tukang bakso, mari sini, entong mau beli. Tapi iki kok ayam goreng. Hap, dipangan Pli ayame, enak lho. Kira lu tong, kakean pikiran. Diswayain bayar cicilan nih. Hap, nyam. Nah, aku wis duwe ide Pli, santai wae. Pokoke saiki mangan sik sing akeh. Siap. Wis warep tong, saiki piye solusine? Nah, solusine ngene. Kowe lak ndek duit, nah dibayar to. Ayo Pli, tuku iwak, tapi sing isih urip ya. Oke tong. Monggo tumbas, Lah, iwak sing urip regane piro? regane 100.000 Wis mati. jika Bengi iki party bakar iwak Pli. Ye party. Karo ngombene kiwa-kiwa Pli. Ye party.